Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawlin ahwali muqtahi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa ala alihi wa sahbihi Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Wazali Syulamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bihi wa yu'ita lana min barakatihi wa asrarihi wa anwari wa nafahatihi fid dharain amin. Tamyizul faraidi was sunan. Ada al-manhiyat sudah satu fasal sudah lewat. Mungkin kemarin ada error jadi nggak bisa siaran langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Tamyizul faraidi. Ada mana satu pasal lagi. Setelah terakhir kan al-manhiyat ya. Satu pasal sudah lewat kemarin. Sekarang tamyizul faraidi utawi iki iku bedakake pira-pira fardu wasunani lan pira-pira sunat. Jumlah tuma utawi gemblengane barang zakarnahu kang wis nutur ingsun ing ma iku yastamilu mengku apa ma ala faraidha ing atase pira-pira fardu wasunanin lan pira-pira sunah wa adabin lan pira-pira tata krama baiatin lan pira-pira pertingkah iku mimma setengah saking barang yang bagi kang sayujo pimuriti torikil akhirati kedue wong kang ngarepake dalane akhirat ayo ora iya utawi yen to ngreksa sapa murid jami'ah ing sakjane faraid wal fardu mongko tai fardu iku min jumlatiha setengah saking gemblengane faraid isnata asyara utawi rolas apane khoslatan pakertine ya rupane aniyatu niat wa takbiru lan takbir wal qiyamu lan ngadeg jumeneng wal fatihatu lan fatihah wal inhina ulan merkungkung firruku ing dalam ruku ilan tanalatu maka yen to merkoleh apa rohatahu tapak tangan lurune man rukbatai ing dengkul lurune man mantan soli watu makninati sarta netu makninah wal iktidalun iktidal jejeg anhu saking rukuk ko iman haling ngadeg wasujudulan sujud matu makninati sarta netu makninah wala yajib bulan ora wajib
Watul yadaini nyelehake tangan loro. Wal i'tidal lan jejeg anhu saking sujud qaidan haling ngadeg. Wal julusulan lungguh litasyahud karana tasyahud al akhir kang akhir. Tasyahud lan tasyahud al akhir kang akhir. Wassalatu lan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu lan salam al awal kang awal. Pamaniatul khuruji mongko anapun utawi niate metu iku palata jibu mongko ora wajib. Palata jibu mongko ora wajib niat wa mau tai barang ada kang ngliyani omah. Ada ing iki perkara al-madhkur ingku palisa mongko ora napa ada iku biwajibin kelawan wajib ngono ora. Balia balik utawi hadza iku sunanun pira sunnah. Wahai atun lan pira pertingkah biha ing dalem salat wa fil faraid lan ing dalem pira fardu. Wahai atun lan pira pertingkah biha kang oleh dalem sunan wa fil faraid lan ing dalem pira fardu. Amma sunan manapun utawi pira sunat iku paminal af'ali mongko setengah saking pira-pira penggawe. Paminal af'ali arba'atun. Paminal af'ali mongko iku setengah saking pira-pira penggawe arba'atun utawi papat. Ya rupane raful yadaini ngangkat tangan loro. Takbiratul ihrami ing dalem takbiratul ihram. Wa indal hawi lan nalikane tumurun ila ruku'i maring ruku'. Wa indal irtifa'ilan nalikane tangi ilal qiyami maring ngadeg. Wal satulan lungguh litasyahudi karana tasahud al awal kang awal. Pama man mongkana pun utawi barang ya karena kang nutur ingsun ing ma bayane min kaifiyati nasril asobi nyatane pertingkaing gelar pira-pira driji. Wahadiro fiha lan pelanggerane ngangkat asobe iku baya mongko kafiah iku hayatun pira-pira pertingkah tapi atun kang manut ya disunati maring iki sunnah. Wa tawarruku tawi lungguh tawarruk wal iftiras lan lungguh iftiras iku hayatun pira-pira pertingkah tapi atun kang manut il jalsati maring lungguh. Wal itraku tawin dingklu akis sirah wadarkul iltifati lan tinggal tolah-toleh iku atun pira-pira pertingkah lil qiyami krana areng ngadeg. Wa tahsinu surati utawi bagusi gambaran qiyam. Wa jalsatul istirahati lan lungguh istirahat iku lam nauda ora milang ingsun ing jalsah min usuli sunati setengah saking pira-pira pokoke sunah fil af'ali ing dalem pira-pira penggawe. Liana karena setune usuliku katahsini perdine bagusake lihai atil irtifai maring pertingkai tangi minas sujud saking sujud ilal qiyami tumuju maring ngadeg. Liana karena setune usul iku laisat ora mausul iku maksudatan kang den sejo binafsi ing dalem kahanane usul wali dari kalan krana mengkono laisat alam tufrat bi dzikri lan tufrat ora den dhewekake apa usul bi dzikrin lan dzikir. Wa sunanana pun utawi pira-pira sunat minal azkari saking pira-pira zikir itu fatu'ul istiftahi mongko tu'a istiftah summa ta'awudhu nuli ta'awud summa qawlu nuli ucapane man musolli amin alafat amin. Baina mongko sunika iku sunnatun sunat muakkadatun kang den kukuhake. Sumakiratu surati nuli maca surat
Suma takbiratul intiqalati nuli pira-pira takbir kang mulah ngali. Suma zikru nuli zikir firku ing dalam rukuk wa sujud lan sujud wal iktidal lan iktidal. Suma saking rukuk wa sujud suma tasyahudul awal nuli tasyahud kang awal. As-salatu lan maca sholawat ing dalam tasyahud awal ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suma doaun li doa fi akhir tasyahud ing dalam akhir tasyahud al akhir kang akhir. Suma taslimatu nuli salam asaniatu kang kaping 7. Wali wa in jama'na fi ismi sunnah. Wali taiki fi sunnah sunan wa in jama'naha senajan ngumpulake ingsun ing hali ismi sunnatin dalam arani sunnah. Fala mongko iku kedue hali darajatun utawi pira-pira derajat mutafawitatun kang beda-beda. Baru arba'atun minha bisudil sawi. Itu tujuh baru kerana ni den tambeli apa arba'atun papat minha saking hali bisudil sawi kelan sujud sawi. Wa amma minal af'al anapun utai saking pira-pira penggawe sunai penggawe sunat af'al sunat yang berupa gerakan. Iku wahidatun mongko siji wayate wahidah wal jalsatu lungguh al ula kang kawitan. Kita syauti krana are tasyaut al awali kang awal. Wa inna mongko stuni jalsah. Iku mu'athiratun ngelabeti fitartibi lan ngemis sholating dalam urut-urute runtute sholat. Fi a'yunin nazirina ing dalam pira-pira peningali pira-pira wong kang ningali. Ada yang rapa sehingga den werui apa biha tertib atau jalsah al-ula ditasyud annaha yasdune sholat iku rubaiyatun amla iku rubaiyatun sholat bangsa petang rakaat amla utawa ora. Bila firofil yadaini berbeda kelawan ngangkat tangan loro. Final mongko seni rofil yadain iku layuk siru orang ngelabeti apa rofil yadain fitahir nazmi ing dalam ubai, ing dalam uwai, ing dalam berubai untuk sholat. Wabira mongko den tembungake yang dalika saking mengkono-mengkono al-mazkur ya rofil yadain wabil ba'di kelan sebagian satu sunah ab'ad bil ba'di kelan sunah ab'ad wakilalan dan ucapake apa al-ab'adu baru bisujudi al-ab'adu tai ab'ad sunah ab'ad yang kutus baru iso den tambeli kutus baru den tambeli ab'ad bisujudi kelan sujud. Wa amal al-zakaru annapun utawi pira-pira zikir iku fakula mongko tes kabehane azkar. Iku la takatuna terapi apa azkar sujud sahwi ing sujud sahwi. Bila salah satan angin telu al-qunut ya rupane kunut. Fatasyahud al-awal tasyahud kang awal. Wassalat lan maca shalawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam tasyahud awal. Bihilafi takbiratil intiqalati berbeda kelawan pira-pira takbir kang mulah pindah gerakan dari satu gerakan ke gerakan yang lain takbir intiqalat. Wa zakari ruku lan pira-pira zikir ruku wa sujud lan sujud wal iktidal lan iktidal anu masaking ruku wa sujud. Yana ruku akrana stune ruku wa sujud dalam sujud fi surati ma ing dalam gambarane rukuk wa sujud iku muhalifani nulayani karone lil adati maring adat wa suran hasil bima klan rukuk wa sujud
apa makna ibadati makna ibadah masuku disartane meneng anil azkari saking pira-pira zikir wantak birotil intiqalatilan saking pira-pira takbir kang pira-pira ngolah ngalih wa'adamu tilkal azkari mongko te urane mengkono pira-pira zikir iku latu wayiru orang nguwai apa azkar suratul ibadati ing surah ing gambaran ibadah. Tentunya ibadah tidak berubah karena adanya atau tidak adanya zikir yang diucapkan dalam gerakan-gerakan salat itu tidak merubah bentuk daripada ibadah itu sendiri. Wa amal jalsatu anapun utawi lungguh li tasyahudi karena tasyahud al-awal kang awal iku fi'lun penggawe muqtadun kang den adatake pamazidat illa tasyahudi pamazidat ora den tambahi apa jalsa illa tasyahud yang ing krana tasyahud watar gua mongko sae tinggal jalsa iku zahiru taksiri pertelo oleh ngelabuti wa ma du'a'ul istilahi anapun utai doa istiftah wa suratulan maca surat iku fatar kuma mongko te tinggal doa istiftah wa surat mulai asur orang ngelabuti potarku man amal kiamah sartani setune ngadeg iku sorot dadi pokiyam dadi kumakmuran den rameake bil Fatihah kelawan bacaan Fatihah. Wa mayazam lan den bedake anil adati saking adat ya kelawan Fatihah. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono layu tiru doa utawi doa kita syautil akhir tasyahudkan akhir wal kulan kunut bab adulih ado bab aduma yusbaru bisujudi bab aduma ya luweh adoi barang yusbaru kang den tambeli apa mabis sujud iklan sujud walakin syarha maddul iktidal walakin surya tetapi ini den lakokake apa maddul iktidal ndawake iktidal bisuki ing dalam salat subuh ya jeli krana arai kunut wakana mongkono pemaddul iktidal iku kama di jalsatil istirahati kaya ndawake lungguh istirahat ilsar kerana nidat yopol jalsah bil mati klan den dawake masyal bisar tanis tasawuf iku jalsatun minangka lungguh litasawuf krana tasawuf al awal kang awal bapak mongko tetep apa ada iki jalsah kiaman ngadeg mamsudan kang den dawake anu kadang kang den adadake laisa kang ora iku fihi dalem qiyam apa dikrun wajibun kang wajib wa fil mamduti ihtirazun an ghairi subhi wa fil mamduti lan ing dalem kang den dawakake apa ihtirazun kang ngreksa wa fil mamduti lan ing dalem perkara kang den dawakake intirazun utawi ngreksaan ghairi subhi saking liyane subuh wa fi huluilan ing subine mamdud an dikrin saking zikir wajibin kang wajib apa intirazun ngreksa an asli kiami saking pokoke jumeneng fi sholati ing dalam salat Kula mongko lamun ngucap sira tami sunati anil faraidi utawi bedake pira sunah anil faraidi saking pira-pira fardu iku makpulun den temu akal iku perkara kang den temu akal nek diakal-akal tafutu as-sihhatu fi fardil fardhi
iltafutu kenanane pot tek apa sifatu bab enteke sebab pote fardhu duna sunati lan den adepake apa iko pungkasan iklan faut duna ora sebab sunat fama tamyizu sunatin an sunatin fama tamyizu sunatin an sunatin wal kulli makmurun fi wa fama tamyizu sunatin mongko anapun utawi bedakake sunah as-sunatin saking sunah kang wene wal kululan sekabehane wal kululan ta sekabehane iku makmurun den perintah apa bikul ala sabilil istihbab walaika bikul ala sabilil istihbab ing atase dalane oleh den sunatake walaika balan ora tatrapan iku mawjud fitarkil kuling dalam tinggal sekabehane wasawaku tadi mawjud ala kuling ngatasi sebagian ngatasi sekabehane wasawaku tadi ganjaran iku mawjud ya iku mawjudun mawjud ala kuling ngatasi sekabehane sama mongko apa makna utai maknane al-mazkur tapi istibab laikobah kita diukur. Maka kalau kita sholat apapun yang tetap ada pahalanya. Jangan khawatir ya. Kalau kita dituntut khusyuk ya siapa bisa 50% untung-untungan bisa khusyuk. 2 rakaat pertama khusyuk, 2 rakaat yang terakhir 9 rakaat tekan dindi. Ya, ini sudah apa ya sudah wis capek ngono. Pas kita ini ya disebut-sebut ikulah ya untung-untungan ya. Belum sholat, belum ini sebatas kalau usah, ya apa itu sah apa enggak, usah wis, gak usah dipikir jeruk kaduan gitu ya. Kok aja kefikiran teman-teman ya. Kefikiran itu ada di rodi. Ya, perkara enteng digawe angel gitu. Ya. Yang penting kita sholat wajib kita laksanakan dengan syarat rukun sunnahnya wajibnya itu sudah kita yakin diterima oleh Allah. Ya. Itu kalau kan menerima apa yang kita sangkakan kepada Dia. Kita bersangka baik kepada Allah, Gusti Allah ya menerima dengan baik. Wah, sholat itu diterima, insya Allah diterima, Gusti Allah. Ya, kalau kita ragu asas apa ini sah gak sholat ya, ini tambah meragukan. Fa'lam anna istiraqahuma fi sabi wal iqabi. Fa'lam mongko warasira. Dan anna istiraqahuma setune persekutuane sunnah wal faraid bisa ping dalam ganjaran wal iqabilan patrapane wal istibabilan oleh den sunatake iku lar fa orang ngilangi apa istiraq tafa utawa ing selisih atau ing bedane faraid wa sunnah wal laksif lan becik mertelake ingsun dalika ing mengkono-mengkono layar fauta utauma laka maring sira misalin lan perumpamaan wa misaliku annal insana stune manungsa iku layak ora ana insan iku insanun ya aran manungsa maujudan kang maujud kamilan kang sempurna illa bi makna batinin wa a'dha'in zahiratin lebih makna batinin yang kan makna batin wa a'dha'in lan biara anggota zahiratin kang zahir kalau makna mongkote makna batin kang batin wa ya makna batin iku hayatu urip wa ruhulan roh diarani menungso mergo ana jasate mergo ana roh tok gak ana jasad jenenge gendruwo jasad tok gak ana roh ya jenenge mayit. Perbedaan antara hidup dan jasad, antara roh dan jasad yang disebut menjadikan dinamakan atau disebut dengan manusia. Wa dhairu ajsamu a'dhahi. Wa dhairu utai makna kang dhahir iku ajsamu a'dhahi.
pira-pira jisime, pira-pira anggotane insan. Anggota yang zahir. Ya, anggota tubuh zahir, perpaduan antara zahir dan batin itu disebut manusia. Tuma ba'du tilkal a'dha'i yang adimu al-insanu bi adamiha. Tuma ba'du tilkal a'dha'i nuli utawi sebagane mengkono-mengkono anggota iku yang adimu dadi sirna opal insanu manungsa bi adamiha kelawan sebab ora anane anggota. Kalkol kaya dinati pikilan limpo wadimalilan putek kuli adwin lan saben-saben anggota tukang pot opal hayat urip bifati klan sebab pote aldo wa ba'duha la tafutu biha al hayat wa ba'duha sebagiane tilkal aldo iku la tafutu rapot obat ya iku la tafutu rapot biha sebab ba'at opal hayat urip. Ada anggota bagian daripada tubuh yang menjadikan seseorang itu tidak sebagai manusia, bukan sebagai manusia walaupun bentuknya mirip manusia, secara fisik mirip dengan manusia, tapi tidak ada hati, tidak ada jantung, tidak ada anggota tubuh yang dalam. Ya. Itu namanya seperti robot. Ya. Robot bentuknya pada menungso tapi gak duwe hati, gak duwe jantung, gak duwe utek, tapi iso mlaku. Ya. Ini adalah tiruan ya, tiruan ya, tentu tidak bisa disebut dengan manusia, jadi disebut dengan robot. Wa ba'du la tafutu al hayatu. Walakin ya putu tetapi ne pot. Ya sebab aldo apa makositul hayati pira-pira nggon sejane kal aini kaya dene meripat wal yadilan tangan wali jilan sikil walisan lisan. Ada manusia punya anggota, tetapi anggotanya tidak sempurna. Tetap disebut sebagai manusia, tetapi mungkin manusia yang tidak normal, manusia yang cacat, disabilitas. Wong urip bisa melaku tapi gak punya tangan. Atau orang hidup bisa jalan tapi tidak punya kaki. Ya melakukannya ngesot. Ya, ada orang yang nggak punya tangan, nggak punya kaki bisa jalan ngesot begitu ya. Ini orang yang tidak normal. Wa ba'du la tafutu bil hayatu. Wa ba'duha utawi sebagian anggota sebagian a'dha iku la yafutu rapot biya sebab a'dha opal hayatu urip. Wala maqasidulan ora pira-pira sejane hayat. Walakin ya futu tetapi ini pot biya sebab hafatul a'dha opal husnu bagus al haji ini kaya dini alis luru walihati lan jenggot wal ahdabi lan pira-pira hidup wa husnil launi lan bagus rupa ya. Dia punya anggota tubuh ya tidak sempurna, tetap disebut dengan manusia, cuma mengurangi daripada keindahannya sebagai manusia. Ya ono wong ya, duwe tangan, duwe sirah, tapi gak duwe alis. Ya lucu, seperti boneka. Atau tidak punya telinga sebelah. Nah, ini apa? Tetap sebagai manusia cuma tidak sempurna. Manusia tidak punya anggota tubuh yang lengkap ya. Tidak sempurna, jadi mengurangi keindahan wujud daripada bentuk manusia. Wa ba'du altai sebagian a'dha iku layah putu rapot biha sebab a'dha apa aslul jamali pokoke bagus walakin kamaluhu tetapi ini sempurnane jamal iku kastik wasil hajibaini ya. Iku kastik wasil hajibaini
kaya dene melengkunge alis loro. Alisé api-api ya, lurus diplewengkungno. Ya. Yang sekarang kan banyak yang alis apa sing wandel gitu ya. Terus api-api alisé rata tambah digowedekno. Iki gak nrimo pandemi pangeran itu ya. Ya wedok-wedok ngono ya. Jadi apa? Mukanya muka palsu begitu ya, bukan muka yang asli. Memang bisa merubah penampilan. Asalnya welek, buat di apa jenenge ditoto diurat-arit, raine dadi apik. Ya. Wasalati sya'il ihyati lan irenge rambut jenggot. Palada bilan idep. Wa tanasubu hilqatil a'dha'i lan pepantesane kedadiane pira-pira anggota. Wa andizatil humrati lan nyampur abang bil bayadi klan putih filaun ing dalem warna. Abang blonteng ijo campur dari sisi karuan. Fa hadhi darajatun mutafawifatun. Kali mongko ta iki misal iku darajatun pira-pira derajat mutafawitatun kang acek kang beda-beda. Pada fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono misal al ibadatu ta ibadah. Ya. Iku surat rupa sawarah kang ngrupakake ibadah apa syarusah. Wa ta'abbadna biktisabia wa ta'abbad alan merdi ibadah kita biktisabia lan nglakoni ibadah. Furuhwa wa ta'abbadna biktisabiha furuhwa wa hayatuha wa faruhwa ya biktisabia faruhwa wa hayatuha wa mongko te roy ibadah wa hayatu lan urip ibadah al-batinati kang batin kal khusuk wa niyatul niat wa hudurul qalbi lan hadir ati wal ikhlas lan ikhlas kama wa barang sa'ikan bakal teko omah wa nahnu sun al-ana ing dalem saiki iku fi ajzaiha ing dalem pira-pira bagian ibadah adzahirati kang zahir waruku mongko te ruku lan sujud wal qiyamulan jumeneng wasairul arkani lan sekari pira-pira rukun iku tajri kelaku minha saking rukun sujud apa majrul qalbi nggon lumakune ati warok silan sirawal kabidi lan impok itu tukeran pot kabidi atau jantung sebenarnya jantung hal limpo kabit jantung ini foto kerana nepot apa wujud sholati wujudi sholat bifawatiya kelan sebab pote ibadah berarti apa ya rukuk sujud tadi ya ini foto wujud sholati bifawatiha karena wujud sholat itu sendiri berbeda-beda karena adanya perbedaan rukuk dan sujud yang dilakukan. Ibawatnya sebab pote rukuk wa sujud wa sunanu taibiro sunnah allati dzakarna kang nutur ingsun ing sunan. Bayani min arfil yadaini nyata ning ngangkat tangan loro. Wa du'a istiftah lan du'a istiftah wa tasyahudi lan tasyahud al-awal kang awal. Iku kajri kelaku apa sunah minasa ing ibadah majra yadani ing nggon lumakune tangan loro wal ainaini lan meripat loro warijlaini lan sikil loro wala tafutulan ora kacek ora beda apa sihatu sae salat bifawatya kelawan sebab pote asunan kama kaya barang latah putukan ora kacek opal hayat urip bifawati hadil a'dho iklan sebab pote iki
iki pira anggota tetep urip tetep dadi menungso masuk gak duwe tangan gak duwe sikil masa ibadah dinamakan tetap sholat masa rukuke gak sempurna sujudnya gak sempurna tetap dinamakan sholat walakin yasil tapi dadi apa syahsu sapa syahsu awak-awakan bisa babi fawatiha kelawan sebab pote Allah dadiku musawihal hilqati iku musawihal hilqati asor atau Allah kedadiane malmu mantur kang winodo waira marhubin kang ora den demeni apa bisyapes karena ada ketidaksempurnaan itu maka menjadi seorang tidak disenangi tidak dicintai malah dijauhi maka dalika mongko kaya mengkono sahos man utawi wong kita soro kang ringkes sapa man ala kala ing atase luwih titik barang yuji kang nyukupi apa minas sholati saking sholat karena ana sapa man iku kaman kaya dene wong pakali man kita surah lakon 5 yuji minas sholati karena kaman ada ila malikin minal muluki kaman kaya dene wong ada kang paring hadiah sapa man memberikan persembahan ila malikin maring raja minal muluki saking pira-pira raja paring abdan ing kawula hayang kang urip maktu al-atrofi kang pedhot atau tugel pira-pira anggotane hanya dianggap sebagai penghinaan memberikan hadiah tapi hadiah yang jelek yang tidak sempurna memberikan persembahan kepada raja seorang hamba sayang yang tangannya kotor, sikil kotor ini kan sama dengan penghinaan demikian juga sholat kok gak sempurna sholatnya digedulinan sholat karo guyon misalnya ini kan pada karo nang ngarepe raja petakilan sak karepe dhewe nang ngarepe Gusti Allah ya maharaja raja diraja ada aturannya bagaimana menghadap raja ada sopan santunnya demikian juga ibadah sholat tidak sekedar sah rukun sunat wajibnya tapi intinya itu yang penting bagaimana ini yang sulit kan itu anggota kita bisa menghadap tapi hati kita itu yang sulit wa amal hayatu anapun pira-pira pertingkah wa yatai hayatiku mabaran waro as-sunani kang sakani pira sunat iku fatadri mongko lumaku apa hayat madra asbabil husni tenggon lumakune pira-pira sebab bagus inal haji baini saking alis luru walihnya lan jenggot wal ahdabilan biro idep wa husnil launilan bagus rupa wa radhiful azkari anapun utahe pira-pira penggawene pira-pira zikir pitil sunane ing dalem mengkono sunah iku kaya mongko te wadhif iku mukamilatun pira-pira nyempurnaake lil husni maring baguse kastik pasil haji baini kaya dene melengkunge alis loro wasti darotil nyati lan bundri jenggot itu bentuk mati bunder lungker kayak tanaman di tangan ya bukan kayak sopo jenis pepi gitu dipeluntir di bawah ya rata aneh gitu ya yang lazim saja lah ya kayak jenggotnya sopo habis kemarin gitu ya tapi bagus berabang bisa itu raranya jadi gawe gitu ya tidak ada yang salah ya tidak ada yang salah mungkin hanya faktor tradisi saja dianggap aneh kemudian orang ganti jenggot bingung gak tua-tua wis cukur aja kesuwen tidak ada gak tua-tua wa ruhan wa jalan yang kabeh istiqlasul hajban istidaratul lihya pas sholat itu mongko utawi sholat inda kamu wisira iku kurbatun ngeparek wa tufatun lan peparing
tata rupa kang merdi-merdi ngeparek sira biya kelawan kurban. Jadi sholat adalah satu bentuk pendekatan diri kita kepada Allah. Ila hadrati malikil muluki maring pengayonane rajane pira-pira raja. Kawasifatin yuhdiha talibul kurban. Kawasifatin kawasifatin ya. Kawasifatin yuhdiha talibul kurbatin. Kawasifatin ya, wasifah itu wasifah, itu sing ayu. Ya. Wasifah, ini wasifah itu. Kawasifatin ngedene wadon kang ayu rupane yuhdiha kang aweh hadiah ing wasifah. Sapa talibul kurbati wong kang nyuprih ngeparek minas salatin saking pira-pira penguasa, saking pira-pira sultan. Ilahi maring salatin wa hadhi utai keparing. Iku tuk radu den aturake apa tuhfah ala ing atase Gusti Allah Azza wa Jalla. Maturatu nuli den balekake apa tuhfah alika ing atase sira. Yaumal arding dalam dina den pentokake makhluk al-akbar kang agung. Ya. Jadi kita itu seperti orang yang mempersembahkan sesuatu kepada raja, maka kita berusaha untuk mempersembahkan sesuatu yang baik. Nah, itu oleh si raja kan diberikan pada di belakang hari karena perhatian kita kepada beliau, kepada raja itu. Wah, ini iki rakyatku sing apik ya. Entak dadekno menteri ya, kedua dadekno DPR ya. Jadi karena dia berusaha mengambil hati sang raja. Demikian juga kita di dalam beribadah mengharapkan kedekatan kita kepada maharaja, kepada raja di raja dengan melakukan ibadah, terutama sholat. Kita kok ngerindik ya, kita kan seperti orang yang merinding, ya, berusaha untuk mendapatkan perhatian. Sehingga karena persembahan kita diterima oleh sang raja standar, kita akan diberikan hadiah. Pemberian yang mungkin lebih baik, yang pasti lebih baik daripada apa yang kita berikan kepada sang raja. Tsumma turadu alaika yaumil ardi. Persembahanmu kepada Allah akan dikembalikan kepada nanti pada hari kiamat. Fa'inaika al-khiyarata. Fi tahsini suratiha wa takbihha. Wa ilaika mongko wedya sira atau pasrah sira. Berserah diri, sing penting kita berusaha. Al-iyaratu fi tahsini suratiha. Fa ilaika al-khiyarata al-khiyarata bingung. Jadi kita tidak usah bingung. Tidak usah khawatir, yang penting ya sudah ikhtiar kita saja. Hasilnya itu tawakal, pasrah. Durung usaha wis pasrah. Kita mau menghindar daripada penyakit, ya kita harus berusaha bagaimana tidak kena penyakit itu. Sudah ada caranya. Ya, itu tempat terus dilarang gak oleh mulih, gak oleh apa jenenge, gak oleh mudik sebabnya daerahmu daerah wabah. Kon mudik padha karo nggawa wabah nang daerah asal. Ya, ini kan pas apa jare pangeran lah. Durung ikhtiar wis tawakal. Ikhtiar dulu. Kita dilarang mudik ya gak usah mudik. Dene wis gak mudik kok sing nomah malah kena penyakit saja wis kersane Gusti Allah wis takdire. Akhirat ing bingung fi tahsini suratiha ing dalem bagusi rupane ibadah wa bialan ngasorake ibadah wa in ahsan ta mongko lamun gawe bagus sira fa nafsika mongko iku balik maring awak dhewe sira. Kalau kamu mempersembahkan sesuatu yang baik
Ya, nanti hasilnya kita sendiri yang mendapatkan balasan yang baik, yang lebih baik. Wa in asa'talan lamun gawe ala sira falaiha mongko mandorot ing nafsika. Falaiha mongko mandorot ing nafsika, ing atase nafsika. Kalau kamu berbuat baik, ya kamu yang sendiri yang merasakan enak. Kalau jelek ya resiko tanggung penumpang. Wala yambagi lan ora sayu japa yakuna yen tono apa haluka bagian sira marasatil fikih saking ngaji ilmu fikih saking beres ilmu fikih saking mengkaji ilmu fikih iku ayat mayaza yen toha dadi beda laka kedue sira pas sunatu sunah anil fardhi saking fardhu. Wala yakliku mongko ora gumantung dipahami kaklan paham sira. Wala yakliku mongko ora gumantung dipahami kaklan paham sira min ausofis sunati saking biro sifati sunah. Apa ila ana ing situne kelakuan kuya juzu penang. Apa tarbuat tinggal sunah patat ruku mongko te tinggal sunah. Fa inna dzalika mongko setune mengkono ayat iku bifahmika iku yudhanya rupani apa dzalika qaula tabibi ing ucapane dokter. Inna waqal aini la yubtilu wujudal insan. Ya rupani inna waqal aini la yubtilu wujudal insani. Inna makul aini setune coplo imripat iku leptulu orang batalake apa fakul ain wujudal insani ing wujude manungsa. Macam mripate gawe ya tetep jenenge manungsa. Walakin yuhriju tetapi ngetokake apa fakul ain ing insan. An ayastuka saking yen to benerake atau bener apa rajaul mutakoribi pengarep-arepe wong kang ngeparek pi qabuli sultan ing dalem den trima raja sultan atau penguasa. Ila rajahu nalikane ngetokake sapa mutakorib ing insan fi ma'radil hadiyati fi ma'radil hadiyati ing dalem nggon pemaparan hadiah tempat di persembahannya atau apa namanya digelarnya hadiah dan persembahan dari orang-orang yang menghadap. Kata mongko kaya mungkin yang bari sayujo. Opanta bama yen to bam sira maroti basunani ing pira-pira derajat pira-pira sunah. Wal hayati lan pira-pira pertingkai salat wal adabi lan pira-pira tata krama. Wa kullu salatin mongko te saben-saben salat lam timakang ora nyempurnakake sapa insanu manungsa ruku'ah ing ruku'e salat wa sujuda lan sujude salat kaya mongko te salat kulo salatin kaya mongko ta kulo salatin kal khusmu al awalu dadi musuh al awal kang awal ala sahibi ing atase wong kang duwe salat kok gak sempurna tidak berusaha menyempurnakan salat dalam hal rukuk sujudnya ini jadi musuh yang pertama bagi orang itu sendiri. Takul ngucap sira dhaya aga takul ngucap apa salat ya. Takul ngucap apa salat dhaya kalau kama dhaya tani. Nek salatmu gak bener ora sempurna digesak karepe dhewe besok salat itu ya akan ngejelok awakmu di hadapan Allah. Takul ngucap salat iku dhaya aga muga-muga nyiak-nyiake ing sira sapa Allah Gusti Allah. Kama ya kaya dene nyiak-nyiake sira ing ingsun. Kowe ngremen aku, kowe ya muga-muga disiak-siakno Gusti Allah. Wis mlebu neraka baru salat iso nulung lah, salate rupa wong tuwek wis lemes. Wong iso wis mlebu neraka.
Jik ditulungi sentak. Kon niku salatku kok nyopo gak nganglang aku lah kowe ben nggawe aku sak karepmu dhewe. Ya aku yo gak iso nulungi cepet. Ini karena apa? Sholatnya tidak sempurna. Pantoli al-ahbaro. Pantoli mongko ningalono sira al-ahbaro ing pira-pira hadis. Alladzi auratnaha kang wis nutur ingsun ing ahbar arkani sholati ing fi kamali arkani sholati ing dalem sempurnane pira-pira rukune salat. Lial harolaka waqtuha. Ya daro supaya pertelo laka kedhi sira apa waqtuha ajine salat al-ghatus salisu disuruh jalbat nanti min amal qalbi wallahu a'lam bishawab. Rabbi famfa'na bi barakatihim wa minal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi famfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi famfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.